teman-teman nih, alhamdulillah sudah boleh pulang ya. Ini udah dicopot infusnya dan juga udah diganti perbannya. Juga udah dapat surat kontrolnya. Alhamdulillah sangat lancar. Iya, gue banter-banter. Karena entah ini mobil ya. Balik ngomah Rijal Mois, jadi wis rese-rese wis kasku. Mbak Nung masak nah, sayure ya. Penae ndek anak bujang gitu tunggal cedak kerepotan ini garek gantian ya sing repot. Pokoknya alhamdulillah banget atas doa-doa teman-teman, semua berjalan lancar. Terima kasih banyak. Pokoknya yo kesehatan iki terpenting. Iki alhamdulillah wis enteng, bisa pulang, enggak ada keluhan apa-apa. Jadi nanti kontrolnya buat dino kan tanggal itu ditentukan ya. Dan di barang-barangmu mas, mas barang-barangnya di? Eh jemputannya teko. Stop stop kene lek. Kancing kok. Kunci sih lek. Wes. Gak kena buka. Ki lepo-lepo nang barang iki nggon mburi kan Mas, nggon bagasi. Heeh. Bapak Rijal numpak motor. Bismillahirrahmanirrahim. Puncak, puncak nang mburi. Nggon mburi. Kae barang-barangnya sak mbok. Ha, iki dul guys ya. Jawane sak mban-mban. Wes, kita pulang Bapak Rijal keri numpak motor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lu lancar tenan lek lek. Lah aku kaget lho tekan. Lah aku agak bar ngendangi klambi. Lah iya kan lho. Kayak iki wis siap-siap lho lek. Aku tak nggo meneng terahan ora enek sing tak omongi. Ngerti-ngerti gek di. Ngene lho aku lho. Batne. A few minutes later. Alhamdulillah teko omah. Wis ilang sentek liwere, garek sehate ngendi buan. Gur kene kono ae muter-muter entah mabuk. Ngrijal wis bar ngepel mening. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Wis dicuwep pakne. Anu ne, kasure. Nah, ini ya teman-teman, kemarin tuh saya udah ngerasa wis kroso. Makanya tuku kasur iki tak nggo gledak-gledak ning ngarep TV. Wis pulang kampung. Morning ya jogane, anak ganang pinter. Ya, berayut gawane. Gawane kerung lure sak mlebiane. Gawe tang sik ngombe wedang sik nek. Oh, ramedang. Tanggaku nganti kuatir lho. Wong batine aku ning ora tau ketok, aku ditekoki ora ngaku. Batinku ora tau ketok. Sampeyan sapa reti sing ngomong? Nur. Rene. Nurjana. Nurjana, Nurjana. Kok Rene terus ngono sampean? Aku tekon kok Mbak Siti rata ketok nang ndi aku ngomong. Padahal lagi wingi ra ketok. Ya tapi kan ra ketok biasane isuk masak ya. Rasane suwi ra ketok. Oh. Alhamdulillah lancar Mbak operasi. Delah lagi ke maksudnya gue rake mambengi sik jiling saiki wis penak lho Mbak. Yo biuse kan wis anu kayak paling obat api. Iya kayak kon balik. Goreng apa? Rupanya yang si pintar ulat punya lah ya wajan. Ngasih harus nyayur padahal lah cepat-cepatnya loh apa-apa kia tak usah yang kaya sing waras dua mangan saya enek ya baik jajan ya kena sesuai suwe tak terima aku mati ini ngaruhnya baik ini jangan tak rupes, rupes susah apa sih tapi rica lo nyuapu rupel goreng apa kui? Rupo ya aku goreng rupo kan gak ngomong panas mbak kene panas kan langsung digoreng jadi lainnya pemenek digoreng saya sok ngomong pemenek kayak ki wong teko kayak geger yang gula 12 kilo itu bapak kan ngedungnya suka dok alatnya saya gini tak ngomong ini tak boleh tak tinggal
Lah iki lorong kering-keringet ya, Pak. Tuku pempek ada tanggo sitok belas rung kena. Yo. Lah wong ora iso. Lah sing yo. Heeh. Ketune kamar mandi mah ngerinting mlaku iki. Iya maksudnya dikira susternya kok nggak bisa melaku, kurung kena melaku, kon buku piting. Sehat lo udah mau maet, ngepel ngapu lo. Iya dok. Buat di to mabungi nggak? Iya di to Yunaya rumah mai. Kosong ingat. Eh? Pas nih dok itu. Domoi, uang-uang domi dok itu pas nganu neok biusin tak. Maam. Bagus sih. Oh, ada aman. Awan sore maam enggak bening ke? Loro jauh kakak sebenarnya loro. Nanti nyet dong buat itu. Nyerai dong buat itu. Malah pinter kan sih. Kena ibu pakai, kena ibu nyayu. Dengan gue loh dia anu. Lah, iwa eh lo lek udah buat ini lek pencolot gini terus. Kayak anu dong buat itu. Tutupi orang. Orang. Aslinya juga enceng kayak lo. Jut, enak enceng ni dak? Mak awak enak enceng ni, enceng mencolot. Kita kadang mencolot, kadang kucing kilo dia. Mau ada kita tangan mana? Kucing, mau ada kita tangan. Kita mah jumbo ni kono. Tahu mana sih tahu? Ya, pangan. Macam je. Ini dia ni. Jika dia macam aku pernah tu lah, pernah tu. Mak apa? Perbannya Nura. Iso nggak macam jadi? Iso. Aku kira pernah di si Ires ni. Tapi dok an biasa orang asing tak butuh. Butuh asing. Orang asing. Aja dah jalan terus jalan. Bisa panas loh. Pukulan. Mbak mak mbak. Bermak mak aku bermak dong gudar dong. Bene lonor. Eh. Kau pernah di sel tadi kok askar. Ya mak terluar. Yun eh Yunor. Us bene dulu si Rizal apa pakai selera nongwe. Kalau si yang ngan sentok ni. Nah yo. Gorengan Bondong sih, lah terus. Oh, kau pergi celok tu ya? Kita bocah-bocah rumah kan, kau. Eh, saya bening jauh kan, kau maaf jarak kan juga dia masih latih ya? Ah, tinggal ya? Nak temu nih, empuk rasanya enak. Padahal jepoka tempe ni saya tak siap ni masalah. Ya mau ya, pikir bar maaf ngaro terperang mau. Bisa, lupa je. Sesuai itu rasa masak tak terilang. Iya. Akan mood. Ya, ini Nina. Kan. Langsung disuguhi lho. Mas tolong jual meja cuma enggak dapat itu. Rizal minton jamu WA. Mak wis tak resik-resik ne. Uji latihan minton. Anggane Mbak Mun mah balik. Ndokku mau jek sitok. Oh jarene ndok ki makme apike sak wong makem yo. Iki sing ngenteni Mbak Nung anu sore iki mau sitok. Berarti bermain kayak adus. Mas, itu yang gedok wetan tolong saya oke sisan tak batas mas. Pak Rizal. Kali kurang rambutmu. Arpola sembarangan gitu. Karena ya orang lorone orang temen, tapi jogo dewe. Gue sat-sat kayak biasa nih. Payah ya. Soale aku ki nganu wonge iki, wonge terlalu aktif. Iya, hati-hati. Cilik-cilik. Loro.
Nah, iki telurnya mau saya makan terlebih dahulu. Ki alhamdulillah teko ngomah iki lho wis dimatengi iki Rijal ngecopne sego. Mbak Nung nyairne bening sakmbu, langsung suruh makan sama telur bebek. Nah, iki arep tak maem dhisik telur bebeke. Katanya lebih bagusnya makan telur sebelum makan nasi. Bapak Rizal langsung baik. Ya alhamdulillahnya ya teman-teman, keluarga saya itu semua pada peduli, saudara. Ya tunggalku dewe, tunggal Bapak Rizal. Terus anak dan suami itu sangat perhatian ya, bersyukur. Di saat kita sedang lemah seperti ini diperhatikan gitu, suatu dukungan yang sangat hebat ya teman-teman. Tenang. Jadi ini dhewe sing lorong ini ki cepet mari karena apa pikirannya tenang. Ya Allah. Gini. Malah diteri. Oleh mangan nganu ge cacah ngono. Matur nuwun sanget ge ya Allah, matur nuwun ora dulur ra tonggo kabeh tu perhatian. Iki nang kok engko tak anu. Bene apa-apa sesuk-sesuk. Matur nuwun banget ya. Iki lho diteri sayur jembutin. Gereng-gereng-gereng ngono apa-apa ngono. Masya Allah teman-teman, terima kasih. Ya. Kok mburi kan? Ki, engko yunai dulang karo iki enggak pedes iki ngene. Iki ngene tak siu. Sapa? Karo? Oh iya. Kon mburi, Mas. Wedi ta? Wedi mamak e cek loro. Ki, kena engko maem dan. Mangkok eh anu neng ganti neng, kok kon balik nih Yuna kok, anu, bingung gula itu ketuker. Tak penak nih maem telur dulu ya temen-temen. Maem enak dayo meneng ngeteri panganan, masya Allah, terima kasih. Iyo rezeki nomplok ngalir terus. Orang meriang aku di operasi weteng. Enak penyakit deh. Do kaget orang enak yang tak omongin terus ya. Lah aku malah Yuna sih ngomong ini. Iya, kena ligo, ligo kene. Segoki wetenge lorong. Oh, Yuna sih ngomong aku malah lorong. Yuna bocah cilik ra mudeng. Kene ligo dhuwur kan lho. Kene lho. Besar kene anakku nakal. Ki mam telur, Nduk. Wes. Wong iki. Lah lho apa rasane mau nyapu-nyapu ya ora. Iya, bar ngepel barang. Ya ora rene mriya ora. Lah apa nih lho? Lah aku kan sing tak lohne tenggorokanku lara terus to. Gak aku periksa ning nggon ngendi-endi ning metro ning endi kae terus di USG nek nyakite ning weteng kista. Gek terus dikon operasi wis manut sing penting sehat. Heeh. Sik Dek, ya Dek, mam telur Dek, wis tak uncek iki Dek. Ya, ya dulang nang. Badanku ki aku mak plenggung Yuna ki wetenge ki loro Bang, ngono Dek iki name. Ki Dek. Ki enak ki. Nganggo tisu ndang men ora amis. Nyak nyak. Ora gelem wis. Mau enggak? Mau lho. Mama. Mbok men lho. Oh iya ke roti ke. Ki rene Dek rene mangan roti ki. Ya, ki. Ki aku mak plenggone ra Yuna sing ngomong ora ro. Kabeh sampeyan ngetan nganggo blelek dimen kae. Kae nganu ning metro. Ki nyamak merot iki. Ki aku ra iso ndeng tuk ndeng. Ya. Nah. Ki nang tambah nang blelek iki. Heeh. Kene blelek nang endi? Iku nang aka. Oh nang aku. Heeh, cedhak. Aku periksane ning metro, terus ning metro diomongi dokter kok ning dokter kandungan nang puskes dikai rujukan ning kene. Ya kuwi diperiksa terus ya wis dioperasi ya siap. Alhamdulillah. Karek penake guang penyakit teh. Iyalah. Eh, maem le, maem karo sayur bening kelem. Ampun. Moga aku wis matengan, Gek. Kok ini mobil ireng kae pembasi tiga bale anu. Heeh, ki mau. Lo dulurku kabeh ora enek sing ngero-ngero guru isarni arjana. Yo kaget to, ngerti-ngerti kok operasi loro emang tau loro apa? Yo terahno sing tak oh ni gur tenggorokan kepiye ni.
obat terus. Lah iya. Lah tenggorokan kok ndurune ning anu yo. Yo asline mungkin tenggorokane barang yo bermasalah, tapi iki beberapa hari iki aku mangane tak atur, malah wis ndak loro. Oh. Iki yo muga-muga bareng ilang. Heeh. Karo digua penyakit. Heeh, Bu. Lah kok mung ora tau cerita. Ora tau cerita, mangka dhek kok ngomong tau. Dino ora enak ngomong dhe ngandek. Omar-omar ngene, Mbak. Iya ndek ini. Mamaku dioperasi. Mamaku iki lho, Yun. Operasi lho, Mbak. Lho, operasi apa? Ijah yo nganti SMS kok. Lho, Mbak, lah sampean lara apa nek nganti dioperasi tapi rungkong bingung lho. Ha iya. Ora ngeru terusno. Gawe kaget. Kok moro-moro operasi. Aku kan ngomong cerita ki wedi ku ngene yo nek sida. Makku gawe geger. Lah iya. Bingung. Wis ngerti-ngerti. Ki mari ngono. Kan kaya bendolan ku ya, Ndi. Ora ketong jero weteng kok. Aku lho ngerti ku ki yo gur maksude ora tau tak gatekne kan nek wong men wong wedokan oke-oke kan loro dhisik to wetenge. Heeh. Kadangan. Lah aku yo ngerti ku yo gur ngono. Hm? Lah ku wis dikone. Ngalih mau nanti ini ya? Ngambil Yun, boleh ini anu, mangkok ini Mbok Demun? Mbok Demun kabeh dong ngeteri panganan ini, mangkok ini Mbok Demun ikut dah matung kiyake mungkin ini Rajuna isuk-isuk ngomong, sapiran iya, Mi nggak piring sih, San, gue ganteng ini ki udah saya, piringin Mbak Indah nggak usah, sebenarnya nggak sana dewe juga piring, gue ganteng ini kawiyane mbino e. Asline koyo blenger mangandok iki. Iya, tapi kan ngene iki. Ngare iki cepet meneh lho, Dik. Sabus. Iya, mangisuk. Oh, iya mang ijek sak iris lho. Iya, sabus iki. Aku yo kae ngrungokne Dani pas jaman operasi, guru kok nek ngene nyambak blenger. Pak, Mbak, kuma ijek sik tak tebak tangan Mbak. Engko beninge tak uyupe. Mbene blenger nyawang Dani. Ayun. Pinter e anak kita. Lah ra biasane. Danis, Deni. Dora dhewe entuk kuningan telur iku jebul. Singgah iki lah. Ya lah. Wis. Enak kuningan iki. Siapa mainan? Ini jopo. Aku malah kudu-kudian mobil iki mau main mobil. Lah nang sedina nang buri ya sedina ro. Aku nunggu-nunggu kak mangan ini. Iya, ngerin blenger tadi. Mana mbian kiliane Yuna ke? Nanti sedina telu tau, ngermaem tak blender campur iki uwanis. Aku gak nyawang Dani ya, kai lo di itu mana iki, ngono ya, ngurung-ngurung nih aku sepre doratkan aku. Padahal lo kan orang ngolah orangnya nih, Jani. Ya, iki lo dimasak nih, Mbak Nong, mau kutuk. Ini blenger. Maam dek, sama saya bening ya. Sudah masuk ke mas. Mas mam, aja mas dek. Wes alhamdulillah ya teman-teman. Wes nyaman yang main dewe. Pokoknya paling nyaman itu di rumah kita sendiri. Walaupun jenenge rumah sakit, walaupun api-api oh gone, tetap nyaman yang main dewe ya teman-teman. Wes bersyukur banget kita udah diberi kesehatan, terus iso kumpul keluarga meneh. Itu suatu bahagian yang luar biasa. Oke, ini terima kasih banyak pokoknya atas doa-doanya ya teman-teman. Semoga kita semua selalu diberi kesehatan, panjang umur, banyak rezeki, dan untuk semuanya pokoknya. Oke, kita tutup di sini videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.